Neng inti nipun sami niku ingkang dipun ngendikaken Bapak Wisuju. Kula sekedhik ngendikaken aturaken ngendikanipun hadis dinika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh idza utiya fasakaro. Nek kasene hadis iku sami. Fa idza tuliya fasakaro. Fa idza dulima fa ghafaro fa idza dulama fastaghfaro. Niku ingkang ngendika junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha niki dipunapun namut niki kula tak matur perkara papat napa niki inti ngendikanipun maksud niki sami. Ini niku waru saking Al-Qur'an kula ngaturaken saking hadis. Rekat senipun hadis niku kanjeng Nabi ngendika kulon jenengan arak dadi wong sing slamet, arak dadi wong sing oleh pitutur saka Gusti Allah siji. Ida utia fasakaro. Ari kalani kulon jenengan diwai nikmat kudu gelem syukur karo Gusti Allah. Nai nikmat gelem syukur, nai nikmat nopo mawon rasa matur nuwun. Lah syukuripun kita dumateng Gusti Allah kula jenengan dadi kawula. Sing kawula niku tugase namung nggih menika kula jenengan dipun dadosaken khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Kula jenengan didadekake Gusti Allah, didadekake Gusti Allah yen ukur pangibadah, ukur penyembah kali Gusti Allah. Nyembahi wong Islam, ibadah wong Islam nggih nglakoni salat 5 waktu subuh, duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Niku tugas. Lah kula njenengan diparingi nikmat. Nikmat napa? Nikmat sanget kathahipun kula njenengan ingkang dipun tampi. Kula njenengan boten saged ngitung sithik-sithik mawon saged ngitung. Dan nikmat ingkang paling agung kata kita sendiri itu kita sendiri pun paling tetap iman Islam. Amin Allahumma. Saat menikah wakil iman bisa kasih tetap cuma kel kita sendiri percaya karo tangannya Gusti Allah, percaya karo Gusti Allah, percaya karo utusan Gusti Allah, percaya karo kita sendiri Gusti Allah, percaya sumpen ono dino akhir dino kiamat, percaya kodok rangkotan. Ini ku jenengi iman kulon jenengan pitados percaya kalian nopo kodok kodokipun Gusti Allah. Ini ku iman. Nah nikmat sing paling gede iman ya kuwi kulon jenengan kan iman kan percaya kabeh tur nikmat ingkang ageng leh gimana kok dibuat paling Islam. Islam itu apa? Islam itu antasada alla ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Apa sejenis yang bunyian Islam mengalah khamsin? Agama Islam itu dibangun dengan perantara 5 perkara. Agama Islam bisa dijejek dijenengi agama Islam kuwi ana syaraté 5 perkara. Siji antasada alla ilaha illallah, siji maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Iku siji maca syahadat. Syahadat kang ngopo? Kangge pondhasi kangge dasar. Syahadat minangka kangge pondhasi kangge dasar. Nek wong gawe umah kula gawe griya kula jenengan gawe griya niku pertama kan mboten mulu. Pertama kok ora usuk, ora gendek, ora sopo. Ning pertama pun dasi. Pertama ya kuwi dasar. Nek umah kowe arep kepengin kukuh, umah kowe arep kepengin santosa, gelem ra gelem pondhasine kudu sing kukuh. Sakniki model cakaraya. Jadi di setting arah gawe umat kira-kira panjang lebar berapa makin yuk ajeng didak boten niku perjuangan kira-kira arah didak makin paling ora pondasine kudu
ayam sedalam berapa. Nah itu kan itu. Itu cara ahli-ahli apa itu pembangunan kan itu. Umah kok kepengen arah santoso kukuh baku. Niku yang tutup pondasinya sing kuat. Wong Islam yang kepengen Islam iku sampurna santoso yo pondasinya sing kuat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kula nansani kawan hati ingkang mantep dan wonten pangeran kejawi Gusti Allah. Lan kula nansani hati ingkang mantep Kanjeng Nabi Muhammad utusanipun Gusti Allah. Monggo. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Assalamualaikum.